Hai, selamat pagi. Hari ini aku mau masak pare. Ngomong we kemayu sih, Mbah. Ya entuk wae nek men kemayu. Ra bendina. Pakai bawang, brambang, sama mau buat bergedel. Aku tuh nek gini tuh karo ngalamun, karo mikir wong urip. Wong urip kok dipikir, rasah dipikir mah. Oh ya ora, mek merenung dhewe. Dadi wong kuwi tenane nek merasa dirinya benar terus itu mesti nganggepe wong ki sing dudu awake dhewe salah meneh. Sing bener iki ming sing nyenengke ati. Lah padahal wong kuwi sane disenengi. Menurut diriku, nek kita itu melayani orang dengan apa yang dia maui. Lah kejaba sik dimaui ra wajar kuwi ya rasah diladeni. Tapi nek menungso wae wong iki dilayani mesti ya ora njuk sewenang-wenang. Coba wong didik yuk golek pembantu wonge arogan lah kuwi. Nek meng wong lumrah wae sakjane sih tepo slira. Wong misale mertamu disuguh wedang. Nek wong Jawa kuwi mesti ya isih mikir to. Wah kok repot-repot ndadak nyuguh. Oh mboten repot. Sik nyuguh ki ya le mangsuli ngono. Mboten repot niki pun wonten. Mosok meng gawe wedang we repot. To nek disambi glayem ngoncaki brambange tiba mlayu nang ndi. Malah marake apa penyerap kuman urung tak sapu kok ngisore. Ngisor urung tak sapu. Piye to Mbah ngoncaki brambang ning meja makan. Yo aku memang senenge lingguh nang kene rasum. Padahal nggonku ki dapure iki ya bolong-bolong. Pakai besi tralis yang langsung keluar. Mbiyen ki arsiteke iki manual dhewe. Rasa dadak golek lulusan sarjana arsitek. Dadi yo kabeh le gawe omah tandangi dhewe. Le gambar tandangi dhewe yuk disahke karo sik kuwi apa izin IMB. Wis mek ngono kuwi. Takon-takon digawe dhewe, apa-apa kok digawe dhewe. Tak critani, Bro. Karo anak-anakku ben nek ndelok videoku ngerti. Wingi kuwi sing jenenge Simbok kuwi kan critane iki motong rumput. Motong rumput. Tapi padahal kuwi boyokku ki gek lara, mbuh mergo ngopo? Mergo lingguh ngisor apa duduk di bawah itu kalau sambil ngerjain apa setrika apa itu kadang-kadang bikin boyok itu sakit. Kayak trauma gitu loh, kecetit piye gitu. Cuma sengkrang nek buat duduk langsung sengkrang.
Aku soalnya pernah kena HNP gara-gara berenang. Terus aku pelan-pelan stretching sendiri, tak gosoki minyak sama dipijet-pijet sendiri belakang sak kenane. Nek ora tak sogoki nganggo keruk geger sing dari kayu. Ya mari malah rasido terapi. Dokter terapi ya kok udah sembuh gak usah terapi gitu. Oh ayo wes malah beneran. Memang terus sembuh. Yo kuwi wis dirampung. Saiki aku arep masak neng mburi. Dah, ngoncaki brambang kuwi kok karo nguceh. Gitu ceritanya. Kiwe kelamaan iki. Pare masih ada bijinya. Mbuh bagus mbora ditandur. Kemarin si mbok motong rumput. Ayo sekarang tak kasih tahu tak kasih tahu anggrekku mekar. Lihat ya. Yuk kita keluar. Aduh, nah ini. Boyoke anggere nggo saka ngadeg. Saka lingguh njuk ngadeg. Wolah dalah. Iku dudu disemprot ki sing jenenge kucing ya nyebai banget. Kok senengane kok mlebu omah. Ora ngerti. Puh. Semprot nganggo iki bek metu. Aku ora seneng nek kucing ki nek mlebu nang omah wulune tuk ngendi. Kucingku itu tak pakani. Tuh. Kasih lihat. Oh, ada yang ngasih undangan nih ditaruh sini. Tadi dilesepke barang. Undangannya itu. Nek kabur lah yo. Nih. Ini aku motong rumput lagi dapat segitu. Sana tuh masih penuh. Masih tinggi-tinggi. Agak entuk sakmene runata watu. Kok diteruske nek sore ra ketang mboko sak meter persegi. Lah ya dadi resik nggone. Kae mau operasi godhong-godhong kae. Oh, kae. Lihat kae. Itu dirapekke terus kuwi godhong kuning barang kuwi. Tuh. Untungnya masih punya daun. Aku tuh ada tetangga yang punya hajat suruh jadi flores. Meng sithik. Meng sekedhik kok, Bu. Mangke anu nggih. Nggih. Sesuk engko arep tuku kembang aku. Di tempat grosirnya biar bagus-bagus. Kalau aku yang dimintain tolong gitu, tak belikan yang bagus. Bu Yudi mangkele tindak mundut kembang kalih sinten? Kalih Pak Awan. Ngajak Pak Awan. Nah, terus aku mau kasih lihat bungaku anggrek. Bungaku anggrek mekar. Satu. Nih. Kelihatan enggak nih? Tak puter wae ya. Ini nek ngisor rung disapu. Sapune tak centelke ndak melengkung. Tuh, bungaku anggrek. Nah, ini wis do rakupan nih. Piye to, Mbah Simbah? Iki wit salam tak kon ngetok dhuwur ra diketok dhuwur.
Lauknya itu ngembang. Ini sesok kan salamnya berbuah banyak. Hitung-hitung ini apa? Boleh omong ilang. Ngopo kowe iki? Meong-meong sekei makan kok. Kemarin panen lombok. Nah ini nggo nyayur pare nganggo lombok iki. Wah, ana sik gedhe banget ki. Ini tak nggone wiji wae iki. Gede banget iki. Lombok rawit. Cuman ini kok nggak hijau, putih. Lombok iki putih. Wes cukup 3. Nggak usah banyak-banyak ndak loro weteng. Daripada diare. Oh iki ngangeng-ngangeng range wangi nyapu kucing iki. Ini ngersiki kebon. Iki lho. Ayo ora nyerimpeti, simbah ki ngene mlaku keserimpet. Nek le mlaku ra ndelokke wis iso tiba. Kowe iki kan udah makan, sudah makan. Mbok ya sudah. Aku tak masak dulu ya. Alah wis tekan ngisor aku golek godhong salam. Wis rasa. Terima kasih, thank you for watching. Aku mau masak dulu, aku akhiri durasinya nanti panjang. Aku mau sarapan pakai oseng-oseng pahri. Thank you. Pateni, Mbah. Yo, pateni. Nek mateni piye? Lali.